rantap-rantap tindake Raden Rama tuwin ingkang rayi kadhekaken Sanggya para wadyabala lamun totinon saking Mandrawa tindake katon anglur selur kaya datanana pedhote tinon saking Mandrawa kaya sela bregiti sela araning watu bregiti semut kaya semut ingkang merambat ana telenging watu anglur selur amimbu srining swasana sini gegantu ingkang winursita nahan ingkang wonten madyaning marga kocapa ingkang kinarya sambeting carita lah punika warnanira ingkang wonten pertapan Cemara Sewu ing kono ana pandhita ingkang genturaken tapa nanging lagi susah rasaning pamikir awit kagiri godha dening para raseksa ingkang damel risak wonten sakiwa tengening pertapan Cemara Sewu teka mangkono keparengan nglucita jroning penggalih Sang Tapa Begawan Jatimurti ingkang lenggah wonten madyaning pacrabaan rasaning tias kayungyun ngayomi lukitaning kalbu gambir wana kelawan ninging ati kabeta kudu pitutur Gung ilahing awit namastuna masidam skaring bawana langgeng. Oh Dewa, dosa kalepatan kula menapa dene pertapan mriki teka lajeng dipun giri godha sakathahing begasaan ingkang saya dangu saya kathah
mongko anggenipun damel risak mboten kanten-kantenan saengga wekdal samangke para cantrik lan sedaya para siswa sami kontrang kantringan. Ya wis muga-muga wae sakwise aku paring dawuh marang putra siswaku, salah sijining siswaku yaiku Cantrik Kumaya, tak dawuhi sowan ana ngersane Kakang Prabu Dasarata ana ing Ayodya banjur ana mulunging penggalih. Kakang Prabu Dasarata kersa paring pengayoman marang aku, kersa paring pitulungan marang aku saengga kahanan tumuli tata titi tentrem. Mahambek-sang para marta pandhita kang muslimpat Parama Widyeng Sunyata mengkuliring kasarajanan dereng ngantos purna ngyanira nglucita druning penggalih Sang Tapa Begawan Jatimurti ora kaya praptane Raden Regawa sarengan ingkang rayi Raden Lesmana Widagdaya Raden Murdaka akarya kejut penggalihira Sang Tapa Begawan Jatimurti. Pangeran Satyana monggo katuran lenggah inggih paman yen lalia marang sira monggo nggir kapan gak ngolenggah prayogi monggo nggir harapan dhewe supana nyarake naraya nang endriya Pangeran arawuh paduka wonten ing pertapan Cemara Sewu kula keparenga ngaturaken pambagya kasugengan Raden kula nuninggih Paman Resi winantu Karaharjan sowan kula wonten ngersanipun Paman Resi inggih syukur bagya sewu anggir kekalih kaprayuga nulenggahipun sampun mboten kirang setunggal menapa inggih sampun mboten kirang setunggal menapa Paman Resi saksampunipun lenggah satata nggih kula langkung rumiyin nyadong duka kula nyadong pangaksama awit kula tiyang ingkang menapa tiyang sepuh
ingkang boten mangertos dhateng tata krami tumindak kula menika deksura Raden. Paman Resi mboten perlu ngendika ing mekaten. Bagenipun kula sampun saged sowan wonten ngarsanipun Paman Resi menika sampun mujudaken pakurmatan tumrap kula. Wah, menika dawuhipun kosok wangsul nggih. Menika dawuhipun kosok wangsul. Kedahipun ingkang ngraosaken kados dene kerawuhan kenugrahan nampi nugrahaning Bathara menika kula lan pertapan Cemara Sewu saisinipun. Awit paduka satriya minulya kekalihipun sampun kepareng rawuh wonten ing Cemara Sewu. Wah, sewu bingah ingkang tanpa upami pun saged kula gambaraken Raden. Inggih. Mboten lajeng perlu ngendika ingkang werni-werni. Ingkang baken kula menika namung ngetingalaken raos remening manah utawi kula ngraosaken nampi pakurmatan dipun dawuhi dening Paman Resi supados nyirep angkara murkaning Rutadanawa ingkang damel risak wonten ing pertapan Cemara Sewu. Kula nuwun inggih nggih mila mekaten. Temtunipun angger prisa nalika badhe lumebet wonten ing pacrabaan menika wau kathah papan ingkang risak, kathah papan dununging para kawula sakiwa tengening pacrabaan mriki sami risak griyanipun inggih sami risak tanem tuwuhipun mila ngantos kecipuan ngantos kecingkrangan gesanging para kawula. Sedaya inga-inganipun ingkang wujud maesa lembu ugi sakathahing mendo ayam kambangan sedaya sami dipun tedha raseksa ingkang damel risak menika. Mila sak kelangkung bibrah kawontenaning pertapan Cemara Sewu Raden. Monggo sak samunipun andika kekalih kepareng rawuh kula sumanggaaken anggenipun badhe damel tentreming swasana. Kula nuwun inggih Paman Resi. Kula sagahi namung tambahing pangestu kula suwun mugi ngayomana lampah kula saengga kula saged kasembadan nyingkiraken sedaya reretu ingkang mapan ingkang datengi pertapan Cemara Sewu. Inggih nggih kula sumanggaaken. Kula namung nderek memuji nyadong nugrahaning Jawata mugi alantaran paduka kekalih pertapan Cemara Sewu tumuli tata titi tentrem nggih. Kula nuwun inggih Paman sampun kepareng nyuwun pamit badhe kula padosi wonten pundi papan reremponing para denawa. Kula nuwun inggih nderekaken karahayon nggih. Matur sembah nuwun Paman. Gusti matur sembah nuwun. Muga-muga bisa kasembatan tata titi tentrem. Daramane dhewe sarugune Rama Marati pikiran
Buta tata gati wisaya kalono kalaya cakut maring kotringkut Ladalah ana menungso ana satriya nyeraki papan dununge para buta. Apa karepmu Raden? Apa kepara nyata kowe ingkang gawe rusak pertapan Cemara Sewu? Ah, takoni. Pancen aku sak kanca ingkang gawe rusak pertapan Cemara Sewu. Wektu dina iki rening aku wis tekan Cemara Sewu. Tak jaluk supaya kowe enggal sumingkir saka laladan Cemara Sewu. Aja kok bajut-bajutke nggonmu gawe rusak pertapan kene. Ora pati-pati lega rasane atiku yen to durung tumpes tapis wong-wong Cemara Sewu. Iki tak wiwiti ingon-ingoning wong Cemara Sewu ingkang wujud sapi, kebo, wedhus, pitik, bebek sak panunggalane ingkang bisa tak pangan sak kanca kancaku bakal tak entekke luwih dhisik. Mengko nek iwen-iwen Rajakaya ingon-ingone wong-wong Cemara Sewu wis entek, banjur tak wiwiti menungsane tak tadah kala mangsa. Ora patut banget ora gelem sumingkir apa njaluk apa kowe ngudang siunge Bathara Kala. Ora sah kaganmu wus. Enggal maju yen to kowe nedya neter kasudibianku. Nanging aja nganti ana satriya mati tanpa aran. Sapa jenengmu? Putra Ngayodya. Aku Rama. Ya Raden Regawa. Raden Regawa. Ya dasar para nyata. Kowe sapa enggal ngaku? Yen kowe takon marang aku Ditya Samber Nyawa. Enggal kowe sumingkira pisan meneh tak dawuhi lunga saka kene. Ora bakal aku sumingkir yen durung tumpes tapis wong-wong Cemara Sewu. Lamun mengkono aja takon dosa kene merganing patimu. Wah, nedya neter kadidanku kokop getihmu. Mati aku.
Wah. Ora apa-apa. Iya. Oi. Oi, cadak. Ile. Rampung nyawamu. Oi. Ayo maju Argawa. Ora apa-apa. Ada. Wah. Waduh, mati aku. Tut. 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 Kacarita Raden Argawa dupi mulat buta saya dangu saya ambyuk saya kathah miresting penggalih nedya mungkas ingyanira Pancakara lumawan para raseksa tanpa antara dangu sigra kepareng ngasta jemparing nanging kersanira datan merjaya para raseksa ingkang damel risak namung sedya den singkiraken mila sadangunipun mentang langkap nyadong nugraning Hyang Widiwasa supados sampun ngantos damel pepejah nanging saged nyingkiraken sedaya reresah kocapa para raseksa kabuntar jemparing mirut larut kaya den saponi saking wewengkon pertapan Cemara Sewu.
Woi. Waduh. Wah. Kadangipun Kakang Dimas Lesmono nuwun wonten pangandika ngadhawuh Kang Mas para raseksa wis bisa disingkirke saka laladan pertapan Cemara Sewu. Kula nuwun inggih bab iki dadi atur ana ngersane Sang Tapa Paman Penembahan Jatimurti swawi kula dherekaken. Ayo Yayi. Anggir sekalian kula nandukaken utawi ngaturaken raos atur panuwun kula ingkang tanpa upami kunjuk wonten ngersanipun andika kekalih. Nggih, upami mboten wonten senjata pitulung saking negari Ngayodya tangeh sagedipun wangsul tata titi tentreming pertapan Cemara Sewu. Inggih Paman, mboten perlu lajeng ngendika ingkang mekaten. Sedaya menika wau sampun dados kewajibaning satriya utawi kula kedah saged mitulungi sakinten wonten kadang ingkang betah pitulungan kula. Yewaton kula kedugi kula saged nindakaken temtu badhe kula lampahi. Inggih. Budi kesaenanipun anggir sekalian. Mugi-mugi jawata ingkang kepareng mresani tuwin kepareng paring lintu dhateng sedaya pambudidayanipun anggir kekalih anggenipun damel tentreming swasana pertapan Cemara Sewu mriki nggih. Matur sembah nuwun pamujinipun Paman Penembahan. Inggih Paman, matur sembah nuwun. Suwawi kaprayogakna lenggah kula nuwun inggih. Inamung kepareng kula matur Paman. Kados pundi nggih? Saksamunipun tata titi tentrem pertapan Cemara Sewu. Kepareng kula lajeng nyuwun pamit. Lho badhe tindak pundi nggih? Mangke rumiyin nggih. Lenggah sakwetawis wonten pertapan Cemara Sewu awit kula dereng rumaos marem lenggah sak pejagong kaliyan andika kekalih ing ajeng kula sampun matur bilih
rawuhipun anggir sekalian menika mujudaken tumuruning kanugrahan ingkang tanpa upami tumrap raosing manah kula utawi minggahipun pertapan Cemara Sewu sak kukuban menika. Badhe tindak pundi kesesa raosing penggalih badhe jengkar saking Cemara Sewu. Dadosna kauningan paman. Inggih kados pundi? Estunipun kula menika ugi badhe ngestokaken dawuh timbalanipun Kanjeng Rama. Kula kedah lumarap dhateng negari Mantili, paman. Dhateng negari Mantili. Kula nuninggih mekaten. Mengku kersa ing kados pundi? Kepareng rawuh wonten ing negari Mantili Dirja. Dadosna kauningan paman. Pawarta ingkang sampun katampi sumebar waradin ngebaki jagat. Estunipun negari Mantili badhe wonten sayembara. Duka sayembaranipun menapa nanging ingkang saged mupu sayembara ingkang saged unggul utawi pikantuk jayaning paparangan wonten ing negari Mantili mangke badhe nampi peparingipun Narendra Mantili inggih menika putra putrinipun Prabu Janaka ingkang sesilih Rekyan Warasinta. Oh mekaten kula nuninggih mila Kanjeng Rama Prabu Dasarata paring dawuh dhateng kula supados kula nderek sayembara menika. Awit Kanjeng Rama ugi sampun kepengin sanget kagungan putra mantu Paman Resi. Aduh nggih, menawi mekaten kapasang ayogya. Mugi-mugi anggir saged pikantuk jaya, saged unggul anggenipun mupu sayembara menika. Nggih, kula nuninggih Paman Resi. Mila namung tambahing pangestu kula suwun, mugi-mugi saged dados panyurung sedya tuwin dados srana kasembadaning gegayuhan kula badhe lumebet wonten ing negari Mantili mupu sayembaranipun Narendra Mantili Dirja menika paman Penembahan. Ana pandhita karya wangsit mimba kumbang ngajabing tawang. Susu angin ngendi nggone kalawan galiying kangkung. Oh inggih nggih. Rening kula sampun mangertos dhateng wosing wigatos lumarapipun anggir Rama Badra wonten ing negari Mantili badhe nderek sayembara. Nggih, kula tiyang sepuh sagedipun namung nyengkuyung mawi donga pamuji. Mugi-mugi anggir saged pikantuk kemenangan, saged kasembadan boyong putri saking Mantili. Kula suwunaken wonten kersaning Hyang Widiwasa sampun ngantos putri Mantili menika dawah wonten tanganing priya sak menapa sanesipun paduka anggir Rama Badra. Inggih matur sembah nuwun pamujinipun paman pangestunipun paman saged kasembadan penjangkanipun ingkang putra boyong diajeng Rekyan Warasinta. Sampun paman kepareng nyuwun pamit madal pasilan. Kula nyuwun pamit madal pasilan Penembahan. Anggir Lesmana inggih ingkang prayitna ngatos-atos. Kula suwunaken wonten ngarsaning Hyang Widiwasa tindak paduka kekalih sampun ngantos kesanja mbaya nanging sageta kasembadan methik kemenangan wonten tengah-tengahing sayembara ing negari Mantili menika inggih. Paman Resi matur sembah nuwun, matur nuwun paman. Nderekaken kasugengan nggih.
Ilahing awit namastuna masidam Skaring bawana langgeng tak seswana ngersaning Bathara muga-muga tindak Yangge Rama Wijaya bisa antuk kamenangan. Hyang Widiwasa mugi paduka kersa anjangkung sakarsanira putra-putra ing Ayodya mriku. Ilahing namastuna masidam Skaring bawana langgeng yata cahya kang gumiwang saka ing wetan kidul kulon lor patolakasa muga bisa andayani jatining kemenangan kasembadaning sedya satriya ingkang wis paring pitulungan marang aku lan kabeh putra siswaku saindenging pertapan Cemara Sewu. Ilahing awit namastuna masidam Sritinon langening pamiat busana maneka warna aranggeng kancana retna bra bandera layu kumitir sinerang pandra sing maruta serno kumaraning wiyat mantian kumlebeting dwaja subrasta kayu kaprapal puspita andraing siti Oron mawur katyuping angin kukila biara sumabar lap wulung-wulung akekendang mawut-mawut peksi katrajang kayu gedhe kababat karungkat rungkut-rungkut sumilak
katerenjuh munduring para wadya bala raseksa ingkang sami mlajar nilar pertapan Cemara Sewu. Saengga pertapan Cemara Sewu wangsul tata titi tentrem awit saking perbawaning putra Narendra ing Ngayodya kekalihipun nenggih Raden Rama ya Raden Regawa sarta ingkang rayi Raden Murdaka ya Raden Lesmana Widagdo. Dupi wis kasembadan damel tentreming swasana pertapan Cemara Sewu, satriya kekalih lajeng nyuwun pamit dhateng Sang Tapa Begawan Jatimurti awit enget anggenira nedya nderek sayembara wonten ing negari Mandili. Mila Sang Pandhita ing pertapan Cemara nenggih Begawan Jatimurti uga paring pangestu dhateng lekasipun satriya kekalih nulya kepareng asung puja brata nyadong nugeraning Jawata nyengkurung menapa nyengkuyung sedyaning putra ing Ayodya wau murih Jawata kepareng anjangkung sakarsanira. Wau to tindakira satriya kekalih wis datan kawarna sinigegan ingkang winursita nahan ingkang wonten madyaning marga kocapa kang kinarya sambeting carita inggih punika warnanira negari Mantili Dirja. Nalika semanten Narendra ing Mantili kepareng miyos Siliwaka wonten telenging setinggil Winaturetna sineba sanggya para mantri Bupati Twinayaka lamun sinawang saing katebian lenggahing Sri Narapati kadhep sedaya para nayakaning negari sedaya sami tumungkul yen to sinawang saing katebian kaya angantu-antu tumuruning Bathari Sri ingkang nedya andum rejeki.
panenggih punika warnanira ingkang wonten nagari Mantili. Kathah ingkang nyebat jejangkepipun negari Mantili Dirja. Nalika semanten Narendra ing Mantili Dirja ingkang keparing jejuluk Sang Prabu Janaka keparing miyosiniwaka lenggah wonten madyaning Stinggil Binaturetna sineba sanggya para mantri Bupati Nayaka nanging ingkang dipun keparengaken nyaket namung abdi dalem kepatihan bawanipun ing kono sedaya para mantri bupati tuwin gegedhug negari Mantili wis kadhawuhan mapan wonten ing papan ingkang sampun dipuntentokaken sarana njagi tata tentreming negari karana wis kathah para raja penglamar ingkang sami andhatengi negari Mantili denya arsa mupu sayembara nglebeti sayembara ingkang dipun gelar wonten ing negari Mantili mongko ingkang dados undu-unduanipun menawi saged mupu sayembara kemenanganipun badhe nampi Putri Atmajaning Narendra ing Mantili Wanodya Sulistya ing warna ingkang sesilih sangretnaning ayu Dewi Rekyan Warasinta Wanodya ingkang kuntap kondang kaluku ing jagat sak kelangkung Sulistya ing warna kelanturing panyandra ora mantra-mantra jalma menungsa lumrah putraning Narendra ing negari Mantili nanging persasat Bathari Saraswati ingkang tumurun wonten ing Madyapada arsa weh martaning jagat. Natkala semanten Prabu Janaka kagiat mulat sebaning para wadyabala ingkang wis panjerah ana madyaning alun-alun nedya ngreksa tata tentreming swasana negari Mantili. Sinajan wis sawetawis dangu Sri Narendra ngyanira lenggah nanging dereng kepareng medhar sabda ingkang kapiyarsa ana madyaning penangkilan datan ana maneh kejawi namung swaraning gongsa ingkang munya mangrangin tinatap dening Sanggya Abdi dalem pengrawit ing negari Mantili nalika semanten ingkang mandigani ungeling gongsa sinajan tomaksih apangkat abdi dalem jajar ingkang paring dalem nama Triwahyudi tuwin sak kanca ruwangipun sami natap gongsa munya angrangin gongsa ingkang mungel ladrang siri rejeki namung pekengipun ingkang gedhingklangan mboten patos mireng nalika semanten karya lejaring penggalih Sri Narapati dupi wis dungkap titiwansi keparing arukmeng daya alon pangudasmaraning driya Kakang Patih nuwun wonten pangendika ing adhawuh sinuwun kepara maju piswanmu aja nganti duna dungkap nggon mirengke kabeh pangandikaning sun kula nuwun inggih sendika ngestakaken dawuh titi pangudasmaraning driya wau
Dening utamaning nata Parabutipa Walaksana liring Barabuti mangkono asisa samining dumadya liring Bawalaksana netepi pangandika Iwang Suksmantara Manik Kakang Mandayapura nuwun pangandika ngadhawuh diwaji durung wae ingsun paring dawuh marang jeneng sira marata parayoga nunggonmu lungguh inggih sendika sinuwun nanging kepareng abdi dalem nyaosaken pangabekti kunjuk sandhaping padha ya tak tampa pangestuning ingsun tampan ana kawula nuwun sangetang menapa ing pamundi kula mula mung jeneng sira ing tak keparengke caket palengganing ingsun ingkang nedya daya-daya tak uningani ora ana liya kejaba mung nggone ingsun ngadani sayembara kabeh para nayaka kabeh para wadyabala ingkang kadhawan nyawisake kabeh piranti ingkang dadi syarat lan seranane melu ngadoni sayembara iku apa bisa ditindakke kanthi pratitis kanthi sampurna kawula nun inggih diwaji sedaya dawuh dalem ingkang nalika semanten paring dawuh supados maratitisaken sedaya ingkang dipun betahaken ingkang kangge tata-tata gelar lampahing sayembara sampun mboten ngujiwani ya syukur bejo sewu lah yen pancen kaya mengkono rikaleng enggan iki uga ingsun
nedya nyarirani tedhak ana ing panggungan bakal tedhak ana ing panggungan supaya bisa nyumurupi lakuning sayembara. Kula nuwun inggih menawi mekaten kalenggan menika ugi panjagining sakiwa tengen ngarep wingking panggungan ingkang nedya dipun lenggahi Gusti kula ingkang sinuwun kedah dipun rapeti panjaganipun. Bab kuwi tak pasrahke marang jeneng sira Kakang Mandayapura bakune kabeh ingkang durung tumata enggal tatanen ingsun nedya nimbali atmajaku Nini Dewi Rekyan Warasinta ingkang bakal tak kanthi munggah ana ing panggungan kowe ngrampungna pakaryanmu. Kula nuwun inggih terang terwaca dawuh timbalan dalem pareng nyun pamit madal pasilan badhe ndhawuhaken dhateng sedaya kanca rawang kula supados tata-tata sumekta ing diri sawiga ing gati ya ingkang prayitna ngati-ati. Anakku wong ayu Warasinta nuwun wonten pangendika ing dawuh Kanjeng Rama rening kabeh wis dadi tindakira Prabu Janaka sesarengan kaliyan ingkang putra sarengat menapa retnaning ayu Dewi Rekyan Warasinta dupi wis kepareng tedhak saking Stinggil Binaturutna awit anggenira miyos saking jroning kedaton Prabu Janaka nganti ingkang putra sak sampunipun dumugi menapa tindakipun dumugi wonten ing Pancaniti lajeng mangaler nglangkungi Kori Brajanala tuwin mepet renteng mangu lajeng manengen minggah wonten pelataran Stinggil mengaler lajeng tumurun anglangkungi Teratak Rambat ngaler malih tindake anglangkungi kagungan dalem Teratak Pagelaran Sigro Anjuk wonten madyaning alun-alun sinareng Prabu Janaka nganti ingkang putra Rekyan Warasinta surak mawurahan sedaya ingkang sami mulat candrane kaya Sang Hyang Surapati utawa Sang Hyang Bathara Indra tindak sarimbit kaliyan ingkang putra Bathari Supraba ingkang ketingal mencorong tejane akeh para raja penglamar ingkang sami mendelo mripate mespadhaaken citranipun sang retnaning ayu Dewi Rekyan Warasinta
wonten ingkang domblong wonten ingkang nyepengi udut ngantos kesupen udusipun menapa udutipun ngantos telas sampuna brongkot drijinipun mboten kraos awet kayu yun kalian kaendaning warnanipun Dewi Rekyan Warasinta ingkang candrane kaya prada binabar tindak gegancangan sakala Prabu Janaka kaliyan ingkang putra Rekyan Warasinta wis mapan prayogi lenggah wonten ing panggungan kantun para raja penglamar ingkang nedya mupu sayembara mentang Gandewa Pusaka. Pantara Gya manjing alaga yekori sang nendya mantri muka tinon saking Mandrawa sang nendya mantri muka ya pepatih ing negari Mantili Dirja Tan Pantara sigra dumunung wonten sak ngajenging panggungan Tan Pantara abdi dalem ingkang kajibah ngungelaken obo-obo pratandha supados ingkang badhe mupu sayembara sami kempal sigra natap swaraning japan ingkang mangungkung mecah spining swasana. Nalika semanten dupi sedaya ingkang sami mireng pratandha ingkang kangge srana kempaling sedaya para pendherek sayembara Tan Pantara sigra ambyuk anyaketi Sang Rekana Patih Mandayapura. Tinon saking
mandra lampah ingkang samiya nangkil tinon sigra mawa kita Jagadewa Bathara Sangryana Patih nuwun kados pundi Dewaji napa pun tekan Titiwansi sayembara ajeng diawiti wekdal niki mila sampun mila kasinggihan wekdal menika sampun dipun keparengaken samya miwiti mentrang Gandewa pusaka wah iya menawi mekaten mboten perlu direndi-rendi mesti kula sing kelakon mentrang Gandewa wah mesti aku sing iso mentrang Gandewa ora urung mesti aku sing iso mentrang Gandewa sampun sakmenika mboten perlu diya-dinya ingkang baken kula aturi majeng mbaka setunggal mentrang Gandewa pusaka menawi menapa saged kasembadan pamentrangipun inggih menika ingkang dipunanggep menang lan wenang mondong Gusti kula Rekyan Warasinta nggih teng pundi bapane sawih kula dherekaken won menapa caket kalian panggungan papan lenggahipun Gusti kula ingkang sinuhun Prabu Janaka kalian putra putri dalem Gusti kula Rekyan Warasinta sawih ampun nganti kesuwen kula selak kepengin mondong diajeng Rekyan Warasinta aku sing dhisik ki aku ki wis pirang-pirang dina sing teka kene dhisik ki aku kudu kowe nanging nggone melu sayembara iki kudu aku dhisik ingkang menang Gandewa wah kudu aku sampun mangke rumiyin menika wonten tatananipun pripun tatanane kula aturi lenggah ingkang prayogi janipun wingi rak sampun dipun aturaken perkawisipun nanging rening menika kinten-kinten badhe bibrah tatananipun mila kedah dipun tata malih mboten kok lajeng rebatan kados mekaten no mboten prayogi kedadosanipun pripun carane kula manut sampeyan nggih menika prayoginipun ngaten janipun rawuhipun para raja penglamar nalika semanten ngaturaken serat penglamar menika rak sampun dipun catet dipun serat naminipun menapa asmanipun sinten negarinipun pundi menika sampun dipun serat mila prayogi ingkang mentrang langkap mentrang Gandewa menika nggih urut kados nalika ngaturaken penglamar dadosipun menika mboten saged dados ren kemeren oh ngoten inggih wah nek ngoten prayoga ora urung ya mesti aku dhisik nyatane sing tekan kene iki dhisik aku. Kowe ngono tekan kene apa-apa wis ditata. Aku tekan kene rak bareng trek. Malah sing werna-werna. Dasaripun menika wonten pernatan enggal. Monggo samangke menika kula aturi nyepeng. Menapa menika menawi cara rumiyin girik naminipun. Oh, iya. Menika sampun katuri ngasta setunggal, panjenengan ngasta setunggal. Nggih, terus niki dingge napa? Menika wonten angka urutipun. Dados umpaminipun ingkang wonten seratanipun angka setunggal nggih menika ingkang sepisanan nyobi mentrang Gandewa. Mekaten sak piturutipun setunggal kalih 3
dumugi sak telasipun ingkang nderek sayembara. Oh nggih. Lajeng wingkingipun menika wonten tandha tapak asmanipun salah setunggaling sentana dalem. Oh nggih, nggih niki enten tandha tangane. Niku terus nggih napa? Niku dienggo napa? Mangke menika menawi sampun mentrang Gandewa, lajeng kula aturi manjing wonten papan ingkang sampun dipun sediakaken saged dipun lintokaken snack. Oh ngaten. Oh nggih, nggih. Nggih, menika supados sedaya Raden sampun ngantos kapiran. Sedaya menika wong sampun dipun sediani dados sampun ngantos kapiran. Wonten negari Mantili menika sedaya tamu dipun sugata. Dados menawi wonten ingkang ngantos kapiran menika naminipun kainan mila girik menika sampun ngantos ical. Oh nggih, nggih, nggih. Menawi ngantos ical nggih mangke ados pundi mangke ning menawi para raja iki mangke gampil menawi ical mangke manggihi kula. Nggih, nggih mangke gampil. Taun pingping pokok kedah kula cobi kados pundi dayaning Gandewa Pusaka. Suwi ingkang sampun ngasta serat menika urut nomor setunggal kalih 3 sekawan gangsal sak panunggalanipun kula aturi nyobi mentang Gandewa Pusaka. Yes, tikus. Gandewa Pusaka ingkang kanggo srana dadi lantaran kasembadaning sedya mondhong Dewi Rekan Warasinta. Mara tak cobane yen mung wujuding Gandewa lumrah kaya ngono kuwi mesti kelakon tak pentang. Ora nggondur spira lamun aku mung kudu mentang Gandewa ingkang wujude ya mung lumrah kaya ngono. Mara tak angkate pentange Gandewa iki. Tinon sigra mawa kita laksitane rosang seri. Kacarita Narendring Tabilaretna Prabu Dewangkara nedya mentrang Gandewa Pusaka kagunganipun Prabu Janaka Narendra Mantili sampun malih saged kasembadan mentrang langkap pusaka. Sinajan to njunjung Gandewa kemawon boten kuwawi marambah-rambah anggenipun nyobi ngangkat Gandewa Pusaka ngetok karusan nanging mboten saged kasembadan pusana saya dangu pusaka Kanjeng Kyai Gandewa mijilaken Prabowo Prabu Dewangkara kaya tinebak dadane sarana dayaning baju menapa Bayu Bajra gladran sami saknalika. Edian wabote kaya ngene. Wah, mbok merole ngurung tak sembah, ya tak ngalah.
Waduh, mati aku. Oh. Waduh mati aku. Iki prabawane ngopo, iki dayane ngopo? Kaya ditotok dadaku nganti sumurpet panonku. Aduh, mati aku. Sang Ryorapati kados pundi Diwaji? Waduh, kula sampun tobat, sampun kula mboten saged kasembadan mentang gandewa. Kula nyuwun dipunteraken wonten papan ingkang saged kangge ngaso. Lemes kula. Kula badhe ngaso rumiyin. Oh inggih, monggo kula dherekaken. Wonten sak caketing panggungan mriku rak wonten papan ingkang saged kangge ngaso. Inggih. Monggo. Nek unjukan wonten. Iya. Sumrepet panon kula. Waduh. Monggo urut saklajengipun. Yes, diko. Iki pusaka Kanjeng Kyai Gandewa ingkang kudu tak pentang. Ya. Wah. Ingkang lenggah uning panggungan kae calon tetimbanganku diajeng Rekyan Warasinta. Wah. Wanita kok ayune kaya ngono. Dasar putraning Narendra gandang ruruh pasemone mongko ge. Wah, mung sejagat wis ora ana sing timbang. Arepa wanita muni ngaku ayu dikaya ngapa ning nek jejer karo diajeng Rekyan Warasinta mesti kalah Prabawa. Nek ming sindene gari kae ora nggondro. Tanding karo iki wis nek iki nek Rekyan Warasinta ki angel nek golek tandinge angel. Sesuk nek diajeng Rekyan Warasinta kelakon dadi bojoku upamane dadi prameswari ning ora duwe gawean terus butuh arep melu nyambut gawe arep golek kegiatan tak turuti arep tak kon goreng tahu sing pokok aja nganti nglangut nang prajaku sak karepe tak uja waton seneng. Wah sian wanita kok ayune kaya ngono dibuju kaya ngono kae lunga kengkang ngene mane-mane. Duwe bojo kaya ngono kok ora tak tinggal lunga. Mboyo entuk gawean nabuh pirang-pirang nggon bayare akeh ora menyang aku. Ora menyang. Wis pokoke aku trimo nang omah wae. Upamana gawean tak wakilke adikku Widi. Aku dhewe ora arep menyang. Coba tak pendange Gandewa pusaka iki. Waduh, mati aku. Waduh, kaya disamber gelap ngampar. Entek kekuatanku. Waduh, iki dayaning apa? Dayaning Gandewa pusaka kaya mengene. Sampun Kisanak, monggo mundur rumiyin. Monggo. Kula dherekaken ngunjuk kalian dahar sak wontenipun. Monggo mriki miyos mriki. Nah, mriki. Nggih, ngatos-atos mangke jegluk gayor gong. Nggih, ngatos-atos mriki. Nggih, waduh iki dayane ngopo iki? Saklajengipun urut nomor 3 majeng monggo. Inggih, panjenengan nomor pinten panjenengan? Kula 7. Ah, mangke menika nembe nomor 3. Monggo ingkang 3 sinten? Ingkang 3 sinten? Jejeripun kula nomor gangsal 11. Oh, nggih mangke. Ah, ingkang sisih kiwanipun menika.
Kula nomor 57. Wah, menika tesih tebih. Ingkang nomor 3. Pundi ingkang nomor 3? Cobi dipun padosaken menika sederek ingkang ngasta seratan nomor 3 wonten pundi? Wah, menika tengeriku mboten enten. Sampeyan nomor pinten? Kula nomor selangkung. Kula nomor 29. Kula nomor 28. Kula nomor 18 menika. Weh lah sing nomor 3 ki nang ndi? Ingkang nomor 3 mboten wonten dipun langkahi kemawon nomor sekawan sak mangke. Wah, mangke sungsang sarik mboten kanten-kantenan. Napa nek ora ketok wonge dianggep gugur ngoten mawon. Mangke riyen kula enten niki. Kula nomor 3. Sampeyan Mas kok ngendi? Nang wis king wangang niki wae. Wah, wis jan arep melu sayembara malah turut kalen iki kepiye? Ah, tono karang yo perlu kok yo. Pun nggih, pun kula tak maju sakniki kula sing nomor 3. Wah, janus nang wangan malah dadak kepleset bareng sandanganku teles kabeh. Wis ora apa-apa. Wong arep melu sayembara sandangane ting kertes kok ngono. Ayo wis bentekno sandangane tiba. Cowi kula jajale kaya napa dayaning pusaka. Waduh, pusaka abot kaya ngene iki piye? Waduh.